ngene kok. Kurang trimo wae. Ana gosare dipangan tapi aja sak kulite remuk. Ya. Akeh pandhita wis padha nyulayani janjine. Akeh pandhita wis padha nyulayani janjine. Nggih, nek dhuwur kae kaya apa kahanane wong dhuwuran kae. Gemberah ta wedokan. Ora usah ning dhuwur, sing ning ngisor iki lho akeh sing gemberah. Apa meneh sing gegeden rumangsa paling bener dhewe. Nggih to nggih. Senengane nyalahne kono-kono. Padahal saumpama kabeh dibalekne teng ngarsane Allah. Apa wae sing dingerteni tiap siji-sijine manungsa iku langgih kersane Gusti Allah to. Kabeh pengertian pemahaman langgih sing maringi langgih Gusti Allah dhewe to. Lek saumpama kabeh